Pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk dengan dalang Ki Gading Bawukir Seno Seputro, putra almarhum Ki Seno Nugroho, dalam rangka Ngerti Dusun Kebon Agung, Tridadi Sleman, Yogyakarta, dengan mengambil akun Semar Bangun Kayangan. Seri tamat. Salam budaya, lestari budayaku. Selamat mengikuti acara ini sampai selesai. Hanya di channel Keli SP, channelnya orang Jogja yang memang istimewa. Silahkan like, komen, dan subscribe serta share kepada teman, sahabat, famili dekat, rekan bisnis, dan handetolan dimanapun berada di seluruh Indonesia. Salam budaya, lestari budaya. Satrio Pandhawa wis marem banget aku. Sing dotang mong padha nggugu padha marutke marem kowe ora jamak. Lah kok dadi kowe sing duwe panguwasa ning ngono dampar kadewatan, kesel dipijeti, sumuk dikipasi, luwe didulang. Neng kok isih munosika karo aku. Wis saiki sirmu kepiye jajali? Karepmu kepiye? Selagi kowe durung mati, Bathara Guru ora bakal tentrem rasane. Lho nek kowe ngajapatiku terus dosaku ki apa? Dosaku apa? Kowe ngiring manungsa supaya nyembah marang pangeran. Lho, pancen sing disembah ki pangeran Gusti ingkang Maha Agung, Gusti ingkang nyipta jagat saisine, ora kudune aku sing disembah. Jane iki waduh, kok dadi mingerke blatmu kowe? Lah kok dadi kowe ngaku sing maha kawasa, banjur dasarmu apa? Monggo Gusti Kang Maha Kawasa kuwi tanpa kinaya ngapa adoh, tanpa angenan cedhak, tanpa senggolan. Ayo kowe nek ora kena tak elingke, saiki kepiye karepmu? Kowe kudu mati saka aku. Well ayo tak ladeni. Ayo sabar. Timbangan sing kepiye yang ulun krana rumaos sakit raos sing manah kula, selajengipun Semar tetep gesang kula boten badhe tentrem Guru. Nek yen kowe rumasa keganggu batinmu, apa Semar ya tau ganggu marang kita Guru? Inggih, krana Semar anggenipun ngiring para umat tumuju dhateng ingkang gelar jagat
jalari para manungsa sami nglewar anggenipun nyembah dhateng Bathara Guru. Inggih kula punika Eyang. Oh, jeneng kita ki ngaku sing maha kawasa. Ya ngono piye? Pangangkah kula panjenipun mekaten Ulun. Menjen saka watut ki ya kaya ngono kuwi. Kaduk wani kurang duka. Tandang kurang tanduk, candak kurang cunduk ki ya kaya kowe kuwi. Sedhem Ulun pribadi wae yen to ana titah ingkang dewa-dewake marang Ulun, tartemtu bakal Ulun candhet. Merga sifate mung kapinujon apa tok kira Sang Hyang Wenang Ramamu Sang Hyang Tunggal lan kowe Sang Hyang Guru besok ora ana pengadilan saka Gusti Kang Maha Suci. Guru, yaktine jagat ora ana panguwasa tunggal kejaba mung panguwasane Datang Murenggan yaiku Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Kuwasa. Bathara Guru, lekas kita iku luput gedhe, mula dimen duwe rasa tepa slira, dimen duwe rasa reksa rineksa mulat sarira hang rasa wani, luwih diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma kula kaca. Apa prayogane saiki lelakone diwalik, dimen kita bisa ngrasake kaya ngapa rekasane dadi Semar pinangka dadi pamong. Guru saiki dadi Semar lan Semar saiki supaya dadi ratu-ratu ning dewa lungguh mapan ing kayangan aduh boten Ulun. Kula sampun rumaosi lepat nyuwun gunging samudra pangaksami Hyang Ulun. Rodaya kok ngrasani saiki. Kula nggih sampun boten kirang nanggan kula ngemutaken dhateng Budi kalih putin Adi Guru menika pun boten kirang-kirang kula ngemutaken. Nanging mangunipun Adi Guru pun kenging pengaruhipun Bathari Durga angger wis ketekan Durga iki mesti dadi bubrah. Kakang Semar upatipun ingkang rai nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi apa. Neng aja dibaleni meneh, aja dibaleni meneh. Guru Narada, kita bali dhisik menyang Suralaya. Lamun darbi panguwasa iku banjur aja sewenang-wenang, aja banjur anggung diri. Panguwasa kuwi ora kanggo nguasani nanging kanggo ngayomi. Mula Semar jumbo lawan jenengmu yaiku Semar. Semar tegese wis datan kesamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar. Uga aran juru Dyah Kunto Prasanta tegese pamawon para satriya kang anggayuh kautaman. Uga nganggo jeneng janggan Semara sambut dadi guruning kabeh wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa wong buka sampir janma kang wis kalis marang panggoda pangrencana wis datang kanggo marang kanikmataning donya anane mung sarwa mardika lair lan batine. Boga jati juru ladiran setya tuhu ing sesanggeman lan kita Semar wis manunggal kelawan Sang Hyang Ismaya. Dene Ismaya tegese minangka pepenget dumadine Ismaya ing muni saka ismuning cahya weninging gesang lan gandeng Sumargane nindakake darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja. Mula Ulun bakal paring kanugrahan ya kuwi wahyu pamong sejati lan uga wahyu katentreman tanpa nama Semar. Ulun dene kula malah diparingi kanugrahan nggih menika wahyu pamong sejati lan wahyu katentreman. Dadi lakone iki saged nggih wahyu katentreman
saged kangge lakon wahyu kratrem-treman. Iya Semar. Kabeh yo merga suka gedene lelabuhanmu senajan Semar iku amung derajate ngaceplik nanging menang sinebut Sang Pamong Agung sinudan dening para kawula turta cinaket dening Sinaranata. Lan awit saka pangariba Sang Pamong Agung nganti kena binasake. Saka gigire mrubun-bunane datang kena pinidak wayangane Semar. Jeneng kita iku persasat dewa pengawak manungsa kang umur dewa. Uga sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap inggih pisan maring ngaturaken sembah nuwun. Ngaturaken matur sembah nuwun Yaya Semar. Tetep dadi Pamong Agung saiki sapa ingkang cecaketan kelawan Kyai Semar. Kinodrat kang lali dadi ling kang luput dadi bener lan ulun uga mengestoni nggon kita bakal bangun kayangan saiki bakal kasembadan inggih nuwun pangestu ulun nulungsen ulun bakal rahayu Semar. Sinuwun putrang Ndara-ndara kula Pandhawa. Nyuwun pangapunten yen kula anggenipun ngaturi namung lumantar Petruk. Karena kinten Petruk nggih pun matur. Monggo bab gegawane Semar. Mula niki panjenengan taturi rawuh lan supaya mundi jimat Kalimasada niki kejaba kangge sarana bangun kayangan angin kula mung ajeng ngelingke yen jimat Kalimasada niku pancen dadi simboling negari Ngamarta. Lah ning jimat Kalimasada niku dadi paugraning negari, mula ampun namung diapalke tok ning yo dihayati lan diamalke, ditindakake kanthi saestu. Niku nggih sinuwun. Iya Kakang, malah puntos kadang ingkang nyuwun naksama. Lan malah puntos cumadun dawuh Kakang. Yo wah. Semar, aku uga nyadung dawuh pengabdi kamu. Aku uga nyadung dawuh Kakang Semar. Inggih. Kyai Prabu nyuwun pangapunten yen sawetawis kula boten prabu ing negari Ngamarta. Rono inggih ngruwini lampah bebatu dhateng Kakang Semar menika. Inggih boten dados menapa Prabu. Malah kula ingkang nyuwun pangapunten Kakang Semar. Mumpung padha lenggalan para kawula uga padha makumpul marang dadi paring ana dawuh nggih. Panjenengan kula ngempalaken para kawula lan para warga agung negari Ngamarta niki ancas niat kula namung badhe ngelingake bapa ugraning negari supados para kawula niku enget dhateng dasaring praja. Eling kaliyan paugraning negara ingkang kaperang dados kakal inggih menika setunggal bab panembah, loro bab rasa kamanungsan, telu manunggaling bangsa, papat kawicaksanan, lima adil warata. Lah pramila yen sedaya menika sampun ditindakaken kanthi saestu tetep ngamalaken dhateng angger-angger gegebengan kang dadi dasaring negara tetep urip sing ngugeming sesanti Bhinneka Tunggal Ika. Negara bakal kuat sentosa ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi kerta tata lan raharja sinuwun.
ngaturke guming manuwun kabeh pitutur luhur lan pengendikane Kyai Semar bakal tak estokke. Kakang Semar, Raden Kresnaga ngaturake panuwun kabeh dawuh pitutur luhur saka Kakang Semar muga bisa dayangi murakapi sagung bebrayan temah babar kanugrahan. Nggih, kula namung sadherma ngemotaken sinuwun. Petruk piye? Wonten gawe enten ratu kembar. Sumbar-sumbar ento apa jenenge? Nek arep boyong kakekne Semar arep dadeke tumbal ning negarane. Werkudara Janaka aja meneng wae. Dipethuke satriya gagah gedhe sawa Werkudara kowe sapa? Aku Prabu Jayasudarga Semar. Tak rangkete tak dadeke tumbal bakal marana. Ayo. Jebul Kakang Togok Cadukara karo Mbilung cuma iya ngopo kok dadak malih ratu kembar ngono yo Mar
Aku wis jane mari karo kowe. Mergo aku ki saben-saben ngetutke Ratu Sabrang sing ambege angkara. Gek kowe kawit biyen dadi pawuhing para satriya luhur. Padha-padha punakawan mbok saiki ayo ijolan wae. Semar ngetutke Ratu Sabrang, aku ngetutke ngomong para satriya. Aku ya mau melu-melu Kang Togok. Aku mau melu-melu lho iki. Ngene ya Kakangku Togok. Aduh. Togok kabeh ngono biyen ya ora wis didapuk karo pukulun Padhanang lan Rama pukulun Sanghyang Tunggal kok. Tejongo ya Kakang Togok kon ngetutke Ratu Sabrang. Wis moyo ya Semar iki dadi pamonging para satriya. Dene maneh moyo ya Bathara Guru kae dadi ratu-ratu ning dewa ning kayangan. Aku karo kowe senajan wujude elek kaya ngene ya kudu trima. Ning bakune ngelingake sing padha lali, mudhun wis sing padha tumindak angkara murka ben jagat iki tentrem. Lan sing baku senajan kowe melu to ngetutke para Ratu Sabrang sing ambege padha angkara murka, watone Kakang Togok ora melu tumindak ala ra wis to. Sing baku mung tansah ngelingke. Lah piye? Saiki jolan wae kok kepiye? Kowe nyemar aku nogok. Ning mengko nek nampa dukane pukulun Padhanang, aku ora melu tanggung jawab. Yo wis tak bali wae aku bali. Pun paripurna mila ya kanthi purnaning lelampahan Semar bangun kayangan iki saged dados sarana tumurning kanugrahan, saged dayang lan murakapi kangge sederek-sederek warga ingkang sami lenggah wonten ing desa Kebon Agung mriki mugi tansah sami binerkahan Gusti dinapeting kanugrahan sami manggih rahayu wilujeng rancak lancar anggenipun sami makarya ayem tata titi tentrem rahayu ndara. Cekap semanten promiyarsa. Atur pasugatan ringgit watucal sedalu natas dalang Ki Gading Pawukir putra almarhum Ki Senonugroho kanthi lakon Semar bangun kayangan minangka pengetan merti dusun Kebon Agung Tridadi Sleman Ayogyakarta. Mugi dadosna panglipur lan seserepan sawetawis. Mugi tansah rahayu ingkang sami pinanggih. Salam budaya, lestari budayaku. Salam saking Keli SP Channel Ngayogyakarta. Nguri-uri kabudayan nglestantunaken warisan Nuswantara. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.